Kalau sak kanca bareng trendy budaya campur saryanipun atur panglipur ing dalu punika ndodong lenggono kathah kalepatan tumpang susus posito kaboten nuju prana nyuwun ageng pasami kang kathah. Kene-kene wae. Terima kasih untuk yang sudah kirim dan juga memberikan bunga-bunga sosialnya, semoga menjadikan berkah barokah untuk semuanya. Sing ati kudune leke sih setiaku bisa adueni jare wis mapale marang sang tiasulas bosoknya kelisi lainnya apa tuh? Siapa yang ngerti, siapa yang pasti. Wasik tertib arek-arek sengon wong ayu tresna mungkin aryo tombol susatro ning batinku wong bagus anta marasa atimu tresnoku terus jroning atiku senajan ngarungi banyu segara rasaku
pamit ning Semarang tuku kowe nek kurang ben nanggap neh iwak kakap iwak lele ra nanggap dosa biru lampune ijo hey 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 guru mikir bocah loro kerja sing enom karo disayang sing wong jero dadi
Edi, Sari Betibu, selamat membujuk baru buat Kang Mas Zaini kalian Mbak Indah. Kalau Sang Gonco, Sarian Kalian Trendy Budaya Campur Sari, Trendy Audio dan juga tim lo semuanya. Ngaturaken nyuwun pamit, Leto Wiyola Jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaya Jaya Dwi, Pantoro Tribela Salino Pinto Satu Rayu, Rayu Kang Samyo Pinagi Matur.